Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya an Syah Ibnu Hausam. Lan den critakno sanga Syahr bin Hausam. An Abdurrahman bin Utsman qolang diku Abdurrahman. Abdurrahman ngendika, bainama Rasulullah, antarane Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah jalai latan winalai manjing sapa Rasulullah tong ngleboni Rasulullah kena lailatane siji ning dalu minalayali songo piro-piro dalu. Wasolalan sembahyang Rasulullah sholat asuhi ing sembahyang subuh fi dimnatil hayi. Apa maknane? Yakni ngersakno Rasulullah mazbalatil kabilah, peluruane sijining desa. Maknane gitu. Kayane wis sembahyang subuh ana dalan cah. Ketepaan op peluruan. Kan nyampe sembahyang subuh. Iki dalam perjalanan. Para amuk ningali sapa Rasulullah sahlatan ningali sahlatan tanah fasa visilaha sahlatan mak gene mak sahlan nguri ku adudah vigilia adudah mak sahlatan apa maksud cacing lah tata nafas di makna ngurine beca sik jelas yakni ngerasa Allah tata harokat dudah gerak-gerak adudah apa cacing visilaha maknanya vijil dia dalam kulite sahlah yakni ngersarat tata harak gerak-gerak apa adudah cacing vijil dia dalam kulite dudah nuk peluruan ono cacing gerak-gerak. Panadar mongko ningali sopor ilaiha maring dudah ya sopor Rasulullah kanya nabi ndelok ono cacing gerak-gerak anak peluruhan yang siji ning desa pas kanya dalam perjalanan sembahyang anak peluruhan yang siji ning desa fa'amsaka nakotahu fa'amsaka mongko ngelerek no kanya nabi nakota untane kanya nabi kanya nabi leren kata koma sehingga ngadek alku musab kaum roh kanya nabi leren wong ting plongo kabe madek
Pakola mongko ngendika Rasulullah, lapo kanjeng Nabi kok leren nang tengah dalan? Kanjeng Nabi ngendika. Atarauna ana to ningali sapa sira kabeh? Ala hadhi tamna. Ing penduduke ikilah desa. Desa sing nggone desa Tamna lho. Desa sing ana peluruhane mau. Kok dileh. Agnia kale sugih-sugih. Ansahlatihim. Hadhi. Songko peluruane hadihi sing dipasih kira ya wong sing ono sahlah yo sik iso gerak-gerak sing kaya cacing mau dimaknani kok ya angel hadihi kira sahlah delok ta wong desa kena penduduk di sugih delok teko peluruane bae iki lho wakudhanat alaihim telem-telem wakudhanat teman-teman asor apa sahlatihim alaihim mengatasi hadidamna ahlu hadidamna wakulu ngendika para sahabat balangge ya Rasulullah oke kanya Nabi hati penduduk desa sing sugih ndelok peluruhane kaya ngene dibuak-buak barang sing sek nda. Kala ngendika Rasulullah. Waladhi demi Gusti Allah. Nafsu Muhammadin utawi jiwane Muhammad ubiyane kekuasaane Allah. Lab dunia yaktil ten dunyo ahwan iku luwe asor Allah mung Allah. Min hadi sahlah timba ikilah. Wis peluruan kowe maknane gampang. Ala ahli ing atase penduduke hadi sahlah. Gusti Allah masih dunyo iku luwe ino tinimbang penduduk kene masih peluruane kaya ngene iki. Dibuak gak ono artine padahal asale yo barang sing larang-larang. Dadi nek ngono tok wae. Mekane nampi mek nyontokno. Yo kene iki lho donya. Mungguh Gusti Allah. Padha karo sampean ndelok barang sing mulya-mulya apik-apik. Baru mari dikuang si prek no dibuat keleleran no pinggir dalok peluruan iya no kundunya apa lapo iya tagak iya sampean panganan sing larang gak mupakat makanan sing larang gak mupakat termasuk ngombe nih sing larang regane bareng dilebok no weteng diising no oh ya apa panganan sing larang disimpen buak ae nang gone WC. Cah barang larang-larang kok dibuak nang WC gak mani-mani. Menungso-menungso ya iku contone donya. Waru ya den critano an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ana sak temene Rasulullah kala ngendika Rasulullah ad-dunya utahe donya. Iku si jenul mukmini tahanane wong mukmin. Saman saiki nek njero tahanan lho. Kon Nabi Adam nglakoni kesalahan dihukum nek bumi. Enak saya nek njero hukuman saman iki. Wal qabru ta kuburan khisnuhu. Iku apa cara kaya penjagaane mukmin. Mari saya menjuru hukuman
bisa ape metu teko hukuman dijogo nok kuburan antri diseleksi padha karo wong dihukum ape ditok hukuman lho diperiksa nok kantore hukuman wal jannatu tae swarga utai swarga iku makwahu panggonane mukmin. Saman bisa nang kuburan diseleksi lulus waktu nang donyane sampean mulai ring omah sama endi swarga. Lah sampean saiki sampean njero hukuman. Ngenteni diseleksi nalikane wis mati. No alam kubur. Wadunya utai dunya ku jannatul kafir suargone wong kafir ku dunya. Wal kubur utai kubur si jenuh ku podo wae jannah tahanane jika podo yo wong kafir podo mau khisnu ono si jenuh ono khisnu manane podo wae. Suwarga wong kafir ya donya iki. Bisa wong kafir diseleksi ana ing alam kubure, wal kubur alam kubur maksude ya. Wanaru ten roga makwahu. Iku makna murabti omahe kafir. Wong kafir mulih ring omahe ana di neraka. Sampeyan mulih ring omahe di suwarga. Begitu gampangane artine. Tapi ngerti ya saiki sampean sing nang jero hukuman. Kerasa nang jero hukuman, silakan. Apa wong kafir saiki nang swarga. Warna jero hukuman ya dilarang ngene, dilarang ngono, kare ngene, kare ngono ya sampean nang donya iki. Ruya den critakno. Ndi. Kok ana Al-Faqih. Ngendi kok Al-Faqih? Makna kauli ta arti dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adunya si jenul mukmin ten dunya alam dunya ku tahanane wong mukmin. Hukumane wong mukmin saiki sampean gek dihukum. Mergo apa? Mergo Nabi Adam pian nglakoni kesalahan dihukum nok dunya. Anal mukmin sak temne mukmin nek ing kana senajan ana sapa mukmin ngufin nikmati ing dalam nikmat wasalan kejembaran senajan wong mukmin foya-foya seneng-seneng nang alam donya iki nek jero hukuman sampean bahwa utahe mukmin bijambia an amallahu ta'alahi bijam bima ono apa ara-arah yang bareng an amakang paring nikmat sapa Allah Ta'ala ahli ngatasi mukmin fil jannati bisa ono ing swarga kaanau kaya-kaya mukmin ofisi jeneng dalam tahanan saman saiki nang jero tahanan senajan kato ya oleh nikmat macam-macam ngene iki tapi nek jero tahanan. Jadi dudu nek jero omah sampean, nek jero tahanan. Ping kerasa nek tahanan ya silakan. Nek omah sama nek ndi bisa nek mari sama diperiksa nek alam kubur nek mlebu swarga iku omah sampean. Di anal mukmin krana sak temene wong mukmin. Iku idha hadarot nalikane nekani hu ing mu'min al-wafa atau pemati. Uridot alail jannah. Uridot alaiya. Uridot mongko. Apa cah, cek moring gampang no. Den sudono no ya. Ala yang atasnya mu'min aljannah atau apa suwargo
bisa nek mati sampean baru ape mlebu ape budhar ring swarga. Diperiksa dhisik nang alam kubur. Fa iza nadzara nalikane ningali sapa mukmin. Ilama maring barang ada kang nyediakno sapa Allah lahu maring mukmin. Minal karomati sanga kamulyan kamulyan. Arhamu kang ngawuri mukmin annau sak temene mukmin. Kana kono mukmin fisik ing dalam tahanan. Dadi wong mukmin senajan ningali macem-macem no alam donya. Iso ngene iso ngono senenge setengah mati iku nok njero tahanan lho sampean. Durung nok durung omah sampean. Nok tahanan kok kerasan kok aneh bae. Iku wong mukmin. Lah omahe wong mukmin nok ndi besok nek wis mlebu swarga baru mulai ring omahe. Sece karo amal kafir atau wong kafir wong sing gak percaya Gusti Allah. Iku idha hadorot nalikane nekani huing kapir al wafat apa mati. Wong kapir no. Nalikane mati uridot alaihi nar. Dan sudono alaihi ngatasi kapir anaro pon rokong. Bisone mati wong kapir bakal budarin rokok. Oko dunia iki opare omahe wong kafir. Tapi Islam siji maneh. Wa idza nadzara nalikane ningali sapa wong kafir ilama maring barang. Ada kenyediakno sapa Allah lahu maring kafir. Minal ukuba sanga siksaan-siksaan. Arfa moko ngawuri sapa kafir ana sak temene kafir. Kanae kono kafir fil jannah dalam swargane. Swargane wong kafir ya neraka iku. Gampangane. Apa omahe wong kafir iku neraka. Wis diwolak-walik sakjane ya iso ditata dhewe. Ane nek diarani nerakane wong Islam ya donya iki. Swargane sambisane mlebu swarga. Swargane wong kafir nek mlebu neraka. Kasarane wong kafir calone penduduk neraka, wong Islam calone penduduk swarga. Omahe wong Islam ku swarga, omahane wong kafir ku neraka. Paman kana utahe sapane wong kana iku ana soman akilan kang duweni akal nek wong duwe akal. Layakun ora bakal ana soman masrurun niku kerasan wijine dalam tahanan. Saman kerasan tanok donya, saono dhewe nek njero hukuman. Dilarang ini, dilarang ngono siji karo wong kafir. Nek swarga donya iki. Walayat lupun lan ora nyuprih sapa man arohata ing istirahat. Wes ana njero hukuman kepengin istirahat ngono ngene aja, sama nek njero istirahate besok nek wis mlebu swarga. Wayam bagi muka sayuk jolil akili ketiung kang anduweni akal. Apa yang zuro ento ningali sapa akil ilat dunia maring dunyo. Maya tafakaran pikir-pikir sapa akil. Fima in dalam barang. Duriba di dunia. Kang den gawe apa mali dunia kanggo donya. Minal amsal sangka tepo telodo sindiran lho. Sajane gampang nek diartekno tapi mulet. Iku lho. Sama nek donya iku lho delok tepo telodo
iya ya ngono. Lah kaya apa petentang-petentang wong sugih donya brono. Poya-poya gak karu-karuan, duwe akeh, dong-donge dong durung dirasakno mati tetekan ya iku. Gampangane begitulah. Dari zaman kudu siap melarat nok donya demi cek iso mlebu swarga. Muga donya dudu omah sampeyan aja kerasan. Di Allah karena sak temene Allah Ta'ala. Iku doroba agawe Allah li dunia maring donya masalan ing contoh donya dicontohno hukuman kanggo sampean kabeh. Wan Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Doroba iku ndadekno Kanjeng Nabi laha maring donya masalan ing tepo tledo. Oh dadi ngono ya donya iku. Tapi iki hanya contoh lho, sampeyan kudu iso engko. Ngira-ngira maneh kaya apa tah donya iku. Wong donya dudu omah sampean sampean ujian. Wal hukama utahe pira-pira pujangga-pujangga. Darabu iku agawe hukama la maring donya amsalan ing tepo tlodo tepate conto-conto. Wal asbah tasiru adihadun bil amsal. Wal asya utahe pira-pira suwiji-wiji. Tasiru kudadi apa asya? Wah dikatanya ku jelas bila amsalkan biro-biro contoh-contoh nuk dunia kapi ke contoh kaku sampean delok tak kaya apa yen wong paling kuasa nuk Indonesia Pak Karno, Pak Harto Habibie, Gus Dur kapi lah kok mati loh penggede-penggede lah kok mati. Apa mana sampeyan iku contoh. Nah nek ngono, lha kok umek ngurusi donya, kok ngelundas sampeyan. Ae ngurusi akhirate, kok akhirat iku ngurusi swargane, kok swarga iku omah sampeyan. Utawa neraka, wong kafir ngurusi apa arane nerokone, muka nerokone omai wong kafir, omai wong PKI pakai neroko. Saman kudu omah nok suargo. Saiki ditoto, mau apa carane cek melebu suargo? Ditoto melalui dawe Gusti Allah, dawe Rasulullah. Bulat ya emang. Tapi iso saman walak walik, kaya apa carane? Soalnya saman nafsiri dawe Gusti Allah yang ngono ku mau. Bukti nih kalau Allah Ta'ala azalamu agung mingko ilin sobatat kangen diko ya Gusti Allah sing ngendiko innama mathalul hayati dunya saman kudiso ngkum bayang-bayang no kaya apa kersane Gusti Allah iki angin pedine utawi contohnya urip ana ing alam donya, contohnya sama urip ana alam donya sing wis kerasan kaya ngene iki padahal le prek mau dicok padha karo peluruan. Yakni ngersakno saat sapa Allah. Masalah dunia uti tepo teladaning donya ya contohnya ing donya. Fi fana ya wa zawaliya ing dalem rusak ing donya wa zawaliya sirna ning dunya. Dunya sing kabeh-kabeh rusak ape sirna. Ya termasuk dunya sapa kabeh sekabehane to dunya sementara iki omah apa kae awak sampeyan. Petentang-petentang diurusi, diobatno, didusi, dikelambet lho dong-donge dong ape rusak. Yaiku dunya contohnya. Contohnya dunya iku kamain kaya banyu. Yakni ngercakno sapa Allah kamatoren kaya udan. Anzala kang nurunaken sapa ingsun Allahu ing main minas samae kaya langit. Delok ta.
asale tanah sing leter, garing, terus udan, kudanan banyu grojok grojok grojok. Yakni ngersano Allah anzala nurnaken sapa Allah minas samae songo langit ma'an ing banyu. Fahtalata bihi nabatul andi. Moko campur bi kelawan makna batul ardi apa cecukulan-cecukulan kang ana ing bumi. Lah kok isone ya dadakan lemah sing leter kaya ngono, kena udan, udan campur karo lemah. Lah kok iso dadakan ku lho cukul suket-suketan godhong-godhongan kabeh gak karuan iki iki donya. Yakni ngersakno sapa Allah ihtalato campur al-ma'u apa banyu. Binabatil adi kalawan cecukulan, cecukulan ing bumi. Yakni ngersakno sapa Allah annal ma'a sa'atamani banyu. Yang tukuliku melebu apa ma'fil adi ono ing bumi. Wayam butuh mau kecukul. Anna pada apa cecukulan, cecukulan. Mima songko barang yak kulo kang mangan sapa anasu menungso. Minal hubu bisa songko pira-pira wiji-wiji yaiku contone donya. Tanah sing garing, leter, ndak kudanan. Lah kok iso cukul wit-witan gak karo-karoan akeh, suket gak karoan. Teko ndi iki? Kok iso cukul suket to kok opo? Asale leter gak ana apa-apa bareng kudanan. Kuwi contone donya yang ngono. Wal an'am lan piro-piro. Wal an'am yakni mimma ya'kulul an'am. Lan piro-piro maknane an'am iku raja kaya-raja kaya. Tapi maksude yakni ngersana Allah mima songko panganan-panganan yak kulukang mangan al-an'amu sapa raja kaya wedhus sapi termasuk ya menungso kape minal kali songko suket wal khasis podo wae maknane suket ya cukul suket subur ijo royo-royo dipangar kewan-kewan gak karu-karuan. Hatta idza akhadzat saiku nalikane ngenehi al ardu apa bumi zuhrufa ing pepae sing ardu sampai tanah api lho kaya tegal iso api cukul tandurane gak karuan apike iku contone donya yakni ngrasakno sapa Allah zinata ing pepae sing ardu wa husna lan bagus yang ardu api gak mau bakat ijo royo-royo wazayyanat yakni ngersana Allah zinataha waduh mbak maknane papai sing ardu wahus malam bagus yang ardu wazayyanat yakni tazayyanatil ardu makna zayyanat tazayyanat lan wis den paes-paesi wazayyanat padha al ardu apa bumi bumi wis ijo royo-royo kaya tegal samar cukul tanduran sing apik-apik kaya saiki ngene iki persis contohnya donya ana bangunan gedung-gedung ana apa gak karuan apike kaya ngene iki ana montore ayo ana dalane ana apa yakni ngersakno Allah tazayyanatil adus den paes-paes apa bumi binabatia kelawan cecukulane ardu asale tanah kosong bareng kudanan cukul tanduran gak karuan. Wahasunatan bagus apa ardu bi alwanin lawan macem-macem minan nabat songko cecukulan-cecukulan
bagaimana nis kaya ngono apike donya iki. Wa dzanna ahluha lan nyono sapa penduduk ing ardu. Penduduk nyono iya ya kok ijo royo-royo. Apike kaya mengkono. Yakni ngersano Allah hasaba nyono sapa ahluz zar'i. Wong kang anduweni tanduran, wanapat lan cecukulan. Wong sing delok tanduran jagung apike kaya ngono, lemu-lemune ijo royo. Lah kok isone dadakan. Nglinting jagung dadi garing. Masya udan sing akeh nanti jagunge garing. Wis tuwa. Masih donyane sek dawa. Sampeyan wis tuwa gletak. Mati enggak siji, enggak siji. Annahum qadiruna annahum sak temene ahluha. Qadiruna iku kuwasa kabeh alaiha. Ing atase ardu. Wis kaya-kaya wis foya-foya mbangun donya gak karuan. Wis bangun omah, bangun apa ya ke donyane sampe rame ini kaya ngene iki. Yakni Allah ala gulatia ing atase apa saiki hasil-hasile napa ya ardu. Wawane gak karuane sak piturute wa anna sak temene ardu iku satatimu bakal sempurna apa ardu lahum kedue ahluha kaya-kaya wis sempurna nek wit jagung wis ijo royo-royo apike setengah mati asale kosong tanah gak ana apa-apa la kodataan ataha mekani ha ing ardu amruna opo opo gambangane putusane Gusti Allah putusane Gusti Allah yakni ngersakno azab Allah ing siksane Gusti Allah lailan ing dalem dalu aunar torino nek kene nafsiri jagung sing ijo royo-royo dadakne iso garing kabeh lho yo jagung kok mati kabeh sakmene akeh padahal udane se ono lemahe se ono ikulah contone donya sampean kabeh sakmene akeh iki sak masjid iki lanange wedok kaya-kaya foya-foya seneng istimewa mari mangan. Loga dadaan dong-dongi dong kaya apa ya iku diceritakno ditinggal mati kabeh besok omahe montore lho tegale ditinggal gletak gak ono iku contone donya kaya ngono gampangane. Yani adzab Allah lailan ing dalam waktu dalan harto ing dalam waktu rino. Yani ngersakno alaila bilail ing dalam waktu dalu au binatu waktu rino. Fanja alam kondatekno sapa Allah ha ing ardu. Radan hasida. Ai mutaasila. Apa cara saiki? Yakni muta'asila apa sirno gambangannya hasil maksudnya dipanen ya itu ini dipanen ya tak kabeh lho itu jagung gak karuan makanya muta'asila sirno ayo tegal sampean sehingga sali juru-juru barang dipanen delok kosong lho dadaan. Kuwi ikal kaulan puwi juru saiki kok resik tegal ke alam tangan nabil amsi
ke alam tangna. Koyo lam tangna bil amsi. Makna murid ya. Ora ana apa-apa bil amsi ing dalam wingine. Koyo gak ana apa-apa. Lho, saulan kepungkur kok tanduran ijo royo-royo apike kaya ngono bar wis panen. Kemana mereka? Gak ono dadakan. Resik yaiku contone donya. Yakni ngersakno sapa Allah sorot dadi apa donya. Yo ka alam takun kaya ora ono apa donya. Ikulah gampangane. Yakni kok donya kenek ya ngono. Dimaknai donya kenek ardu ya kenek. Tapi maksate yo kak tanduran kabeh iku mau. Untung ngajine sampai mari. Motone gak pati awas ya. Kok sek ngaji 5 dino kas mari. Motone hujat kakean wasi sampai pagi. Ini gak pati katok, latihan bulet. Motone tuwa. Biru tak benek no, besok tak benek no ya. Mari kini rumah sakit moto. Jadi ini bulat gara-gara matanya gak patek katok. Kacamata ini sing siki, loro kacamata ini biasanya sitoke. Yakni ngersakno sapa Allah sorot dadi. Balik oh ya. Maupun dunia ke alam tak kaya olah ono pun dunia. Fakat dari kan kaya mengkono-mengkono. Kaya mengkono-mengkono. Apa canok kini rujuan saya. Mengkono-mengkono apa ya. Makna murid ya tanduran-tanduran. Contohnya kaya nandur jagung nak Tegal sampean. Adunya ada dunia. Dunia ya ngono. Saya kira rame ini kaya gini iki. Wamalan barang fiaka yang dalam dunia. Latap ora bakal tetep apa dunya. Kamalayap kok kaya oleh ora tetep azar apa tanduran-tanduran jagung wae ya. Dunya ya ngono. Persis kaya sama nandur jagung, saiki ge ijo royo-royo. Dilungkas garing. Dunya juga begitu. Kadzalika nufasilul ayati kadzalika mengkono-mengkono dunya wae ya. Nufasilul ayat nyontok no sopo ingsun kaya ini al-amsal al-ayat piro-piro ayat-ayat tondo-tondo kape mau yakni ngersakna al-amsal yang contoh-contoh ayat ya contoh-contoh ya itu contoh kape dunia ini di kaumin ketua kaum yaskurun yang tafakah kan gelem pikir-pikir sop kaum guna ana utek sama mikir dunia. Ini kok dunia ditoto gak karuan. Digaya apa dilunggah sampai buyar. Gak buyar dunia sampeyan sing buyar sama sampai mati. Ya petita petiti. Tapi digaya apa sama antri sampai mati. Babiku ayo mikir omah sampeyan sing gak rusak sak lawas-lawasnya apa. Ya suwargo. Begitulah carane gampangane. Bi amri dunia yang dalam urusannya dunia wal akhirat dan akhirat dunia bakal rusak akhirat untuk selama-lamanya. Anak dunia saat temenin dunia ketafna bakal rusak apa dunia wal akhirat dan akhirat tapi kok tetap orang rusak-rusak apa akhirat tapi kok tetap nah akhirat itu gak bisa rusak selama-lamanya. Lah kok ngurusi barang ape bujat wong contone kabeh ya wis nyoto. Ayo ngurusi akhirate nek sampean percaya critane dawuh Gusti Allah akhirat akhirat yaiku swarga swarga. Waruyalan den critakno an Rasulillah. So Gusti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi cerita. Ana rajulan sak temene wong lanang. Kodima iku teko rajul sowan rajul kene ali marang Rasulullah.
min ardi Sam saka negara Syria, negara Sam. Wadah iki luar negeri. Teko adoh-adoh sowan Kanjeng Nabi nek Madinah. Masa alam kok takon sapa rajul we ing Rasulullah. An ardihim saka tanahe tanahe ahlus Sam, ardus Sam. Takon kayak nopo tanah kula sing ombo temriko Pak Akbar mau nyeritani Kanjeng Nabi ing rajul ngene ya Kang ya. An saati ardim sanga jembare bumine Ardus Sam. Tanah sama sing ombo gak karuan nok negara Sam kono. Wakasrotin naim lan akeh kenikmatan-kenikmatan biya ana ing Ardus Sam. Wah, tanah sama sing gemah ripah lo jinawe subure gak karuan nok kono. Fakohlah Rasulullah. Kanjeng Nabi ditakoni. Kanjeng Nabi jawabi. Ini lho. Kaifa taf'alun? Kaya apa gawe sapa sira kabeh? Kaya apa sampean mergawe ana ing negara samkono? Kala ngucap sapa rajulan, wong lanang ditakoni ngomong. Inna sak temene kita iku natah itu alwanan minato'an. Iku ngalap kita ing macem-macem songgo panganan. Wah kalau nandur macem-macem buah-buahan, tanduran, kangge panganan-panganan si macem-macem. Wayak kulalan mangan, wanak kulalan kita haing. Tok ampun pangan Kanjeng Nabi. Kala ngendika sapa Rasulullah. Sumatasiru mokare-kare dadi sapa sira iku lama za maring kaya apa? Lho, sausé sampean nandur gak karuan tanduran sing akeh kaya mengkono sawan pangan terus kaya apa sampean? Mari mangan duwe donya brono gak karuan akeh. Kala sapa rajul ilama maring barang tak lamu kang semerap jenengan ya Rasulullah. Panganan sing kula pangan gak karuan enake. Ya dadi sing sampean semerap niku lho Kanjeng Nabi. Dadi apa? Yakni ngarep rajul baulan dadi uyoh. Tasiru dadi apa to ambalan ing uyoh. Wakwa ita lantai gampangane ngono. Ya kok ya mergawe melarate kaya ngono. Oleh dhuwit digawe tuku panganan-panganan. Bareng panganan dimplok mlebu teng dadi taek. Ayo, mulai duit pirang-pirang gitu ku minuman-minuman yang larang enak kamu pakan no cangkeme. Barang mlebu weteng gak kok dadi uyoh kerocok-kerocok. Harus sampai ini gak pabrik uyoh. Pabrik taek, iya. Ini pabrik taek sampe nake. Di ruangnya petentang, petentang, menungso, menungso. Lu ini kok ada orang yang kepengen bahagia, nanti bahagia apa ya? Wong tujuane menungso nek dhewe mangan, ngombe, ya iku tujuane. Pakualan Nabi muga ngendika Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pakadhalika. Mengkono-mengkono mata lam. Mislu dunia teh sepadaning dunia ya ngono. Dhewe petentang-petentang gak karon kaya sampean kaya ngene iki lho. Wis bisane kasil sampe rabi duwe anak di omah. Duwe Tegalombo. Bareng wis tuwa dong-donge dong diadaan buang kaya kare gak ngaku lho. Ya niki dunia.
Lah ini kok diurusi petentang, petentang. Menungso, menungso. Duit dunia diiman-iman. Gak dipangan, menungso, menungso. Bisa sih mangan sopo, ya wong, gak karuan. Weh, siki nyindir sampean kabeh supaya sampe cek sadar. Nek ngono, ayo saiki ndolek barang sing awet. Gak iso rusak sampe miliatan tahun. Tapi syaratnya sama kudu iman, kudu percaya. Percaya sapa ya dawuh Gusti Allah, dawuh Rasulullah. Diterusno dawuh para kiai-kiai. Kaya kitab kaya ngene iki. Waruya lan den critakno. Den critakno An Yahya Ibnu Mu'adz Ar-Razi rahimahullah. Ana sak temene Yahya. Sak temene Yahya kok endi mau? Keliru ya. Bungi sore tak wis tepat deh. Iya ayah ya. Ana sak temen Yahya kala ngendika sapa Yahya. Adunya utahe donya. Utahe donya iku mazra'atu Rabbil Alamin. Kebune pangerane wong jagat kabeh. Dunya kaya kebun lho. Wanasu ta menung Sofia ing dalam mazra'ah zar'atu zar'u ku nanduri. Nanduri wanasbiha zar'uhu ya. Iku tandurane we, tandurane Rabbul Alamin. Wal mautu ta'i mati iku manjalu panene Rabbul Alamin. Iku lho, sama ini tandurane Gusti Allah. Ditandur dadi ramine kaya ngene iki. Tapi warane nandur bisa ya panen. Panennya kapan? Ini sama ini semati warane panen. Dipanen Gusti Allah. Sama tandurane Gusti Allah bisa dipanen baik Gusti Allah. Wa malakul maut utai malaikat pati. Iku hasiduhu iku kang cara saya wataca kok kabar sing ana sik hune sing aku bingung Rabbul Alamin apa Rabbul Alamin ya hasiduhu kang manen Rabbul Alamin KBP, gak bingungi. Wal magawatai kuburan kemada sihi. Madrosihi. Itu gak ada maknanya, jangan lupa. Madrosihi, dimaknanya apa sih, benak? Madrasahi. Oh, gak penak. Wal magaru te alam kubur kemadrosihi. Penak ya apa maknanya sih ngono? Madrasai. Nah, apa? Nek mati ku panen. Jagung mari dipanen. Diapakno? Iku wal magbaroh iku madrosihi. Ayo angele ca gawe cara Jawa. Artine gampang. Dadi contohno nandur mari ku panen sampean iki durung dipanen. Simpenane kurang enak. Madrosihi. Ayo gak kena diarteni.
alam kubur iku madrosihi. Opo cah kok angel gak iso maknani aku madrosihi madrasai. Ya, makna murad ya simpenane Rabbul Alamin. Wal jannah ta swarga wan nan roko iku baitu awai. Iku omae piro-piro. Dengene angel kabeh maknane. Omae piro-piro ahwaihi. Tujuan-tujuane Rabbul Alamin. Farikun utai sak golongan firjana in dalam suargo. Farikun sak golongan firjana in dalam neraka kang bulat-bulat. Iku sak jaringin nilaih ya iku gampangane. Contohnya dunia iku kaya contohnya sampeyan nandur jagung. Diunu diapikno sampe rata. Maru ketambah tua jagungnya dipanen. Bareng dipanen jagung iku lho wite jagung sing wite dibuak kulite dibuak godhonge dibuak sing dijiku apa mek jagunge tho samono donya ya ngono ya supaya donya cek juntrung gawe Jepang gawe Cina gawe Londo tapi gawe wong Jawa. Jepang, Cina, Londo, kaya jagung, wite, godonge, oyote, dibuak, diobong. Jepang, Inggris, Perancis, Londo, buak ring roko. Jagungnya dikumpul ana gudang, gudang contohnya swarga. Jagungnya supaya wong Islam, sing percaya Gusti Allah, gelem nglakoni apik ninggalo kaelekan. Dilebokno suwargo. Wes sampean kepengin dadi jagunge apa kepengin dadi oyote? Oyote gaya, dadi wite gaya ijo royo-royo. Sampean dadi yo saiki woe jagung. Begitulah gampangane senajan jagung gak iso woh nek gak ana wit. Donya gak iso dunung nek gak ana Cina sing nata ekonomi. Jagung gak iso subur nek gak oyote ana godhonge. Tapi ngerti ya lho godhong oyot wit kabeh besok dibuak diobong. Sing disimpen ana jero godhang mek jagunge tok. Sampe jagung sampean delok ya wis dikumpulno. Niku janggele dibuak maneh. Sing ditata sampe mlebu tenge menungsa mek apa? Ya, woy jagung itu tok. Iki nek sampean angen-angen dowo lho ya. Iki bolak-balik di bulan baleni supaya sampean cek sadar. Dadine ngono dadakan. Sampean iki sok kudu maca alhamdulillah. Aku dadi jagunge gak dadi oyote. Gak dadi godhonge. Wes, di bulan baleni iki pengeling kanggo sampean kabeh supaya cek dadi wong nyaman. Yo ngene iki lho samane eling malah iso sadar dadi wong apik kelakuane. Percaya la ilaha illallah. Dadi illallah lho sing angel. Wa dzikir den critakno an Luqman al-Hakim. Anau sak temen Luqman iku ana ngendika sapa Luqman, libni maring anake Luqman ya bunaya wa anak cilikku. Inna dunya sak temene contone donya. Yo bahrun kaya segoro, amikun kang jeru. Contone donya kaya segoro sing banyune juweru. Kotori kaya teman-teman kerem biyae dalam bahrun. Kasirun sapa ake-ake. Minan nasong kemenungso ake wong kerem no segoro sing jeru. No. Saman kudu nyabrang segoro sing jeru. Saman ku harus nyabrang no donya. Sama nyabrang segoro kudu duwe perahu, duwe kapal. Bapak Ibu Faja'al mukun dadi no siro, safinata kaya perahu siro.
Ya ing dalam dunia takwa Allah yang wedi marah Allah Ta'ala. Ini saya siap-siap perahu nyabrangin dunia ring akhirat apa kanggo tumpaan. Kulah ceritane kok lambak du ngendika sapa setengah ulama mana. Fa fi hadhil a'mali sholihah iku ing dalam ikilah kelakuan-kelakuan kang apik bidho atuka utahe bondo sira. Nah praune apa? Ya kelakuan apik sing diarani agama. Sing dia siarno para nabi-nabi. Sing gak kena dihitung saking akeh. Kon ngandani menungso. Alati kang tuhmalu fiya kang den mot sapa sira fiya alati kriuja. Hawi hadil a'mal asolihah bidho'atuka. Alati tahmil fiha kanggo sira fiha ing dalam bidho'ah. Wal khirsu alaiha ribhuka. Utai ongso-ongso alaiha ing atase alaiha ing atase bidho'ah ya, bidho'ah kemana. Iku rihuka, ribhuka badi siro. Mergawe jungkir walik nok dunya oleh badi. Wal ayam tae piro-piro dunya mau jua iku umbae. Iki rujuk re muka ngarep mau sak jane iku ya. Ini kamu tambah bingungi. Dihubungnya mbak dawe lo kemana. Balen ini mana. Wal khirsu alaiha ribhuka wis. Wal ayamu tae piro-piro dunya mau jua iku ombae bahrun segoro, ombae bahrun. Watawakul utae pasrah iku zilwa iku aup-auping kok membingungkan aja merujuknya ya. Gak ngunang ya li. Watawakul di luar. Iku aup-aupe wanajue iki ringgone bakhrun tambah amalu sholihah. Tapi sajane gak bingung ya. Dirujuk ring amalu sholihah kabe gak popo. Wa kitabullah te kitabe Allah ku dalil wa dalile. Bulat ya, memang bulat itu rujuk ke rohai kurang akmal apa ring dunia ke membingungkan. Saja ini gampang, tapi kok rujuk itu membingung no pikir. Saja ini gampang, artinya itu. Ini nyontok no dunia mah. Panjang apa sih dicontoh Luqman Hakim selalu. Sindiran-sindiran sing membingungkan. Hai penak rujuk ring dikabeh mau. Wes dirubah wae. Dirubah lang. Wes baleni. Wal khirsu alaiha rihuka. Wal khirsa ongso-ongso. Rujuk ning donya wae gak mikirane alaiha ing ngatasi donya ku rihuka. Rihuka. Badi si rihuka. Wal ayam ta pira-pira dina-dina. Iku mau jua ombake dunya runtunya kabeh. Watama kul ta pasrah marang Allah ku zilwa au ping dunya. Wis rono pe sik bingung iki. Wa kitabullah iku dalil pituduh ing dunya. Waruddun nafsi ta balikno jiwa. Anilawa balikno nafsu to noto nafsu ya kenek anilah sanggo kesenengan-kesenengan. Iku khabluat tampari, hibarat tampari dunya. Wal mautu tae mati ku sakhiluha. Wakya ardul mutajal alati. Iku sakhiluha. Utae mati ku sakhiluha. Sing penak sakhiluha.
diarani maknane apa? Apa? Iku sahilah makna pimpin apa ya? Putusan apa sempena? Panene donya ngono wae, panene donya. Wal kiamat itu dino kiamat ardul majari alati takju ilaiha iku bumi apa ya wal kiamat ardul mutajir bumi ini wong kang dagang alati takruju ilaiha alati takruju kang metu alati ilaiha sapa sira maring ardul mutajir wallah taiku saya kemari ku adat kang nguasani iku iso rujuk ring ardu iso rujuk ring donya wis iki mbulet ya mergo iki undang-undang wong makrifat ya anu kelakone ini diartekno suwengi dhewe gak mari ya. Nak nyeritakno kudu conto dawa. Sama dicontokno wong nandur jagung. Petentang-petentang mulai ngerakal nandur sampai dieman-eman dong-dong-dong sing digo mlebu omah mek jagunge saithik kabeh dibuak. Wite jagung dibuak, oyote jagung dibuak, godhonge jagung dibuak. Sing dicukup mek jagung etok. Saiki supaya donya cek juntrung kabeh mau. Donya contone donya sing nandur. Lah panene besok ndo ring swarga. Lah sing swarga sapa? Ya wong Islam. Liyane dibuak nang ngene neraka diobong. Panen jagung sing digawe nek jagunge wite godhonge buak nek ngene kluruan nek ngono ra gampangane. Ayo saiki sampean dadi jagunge. Aja dadi oyote. Oyote kuwi sing dadi kehidupan iya. Jepang sing iso dadi kehidupan iya. Tapi bisa oyote dibuak. Aja mir wite jagunge. Wite sing dadi ana panen iya. Tapi bisa wite dibuak. Sing digo mlebu omah mek jagunge. Jagunge iku arane illallah. La ilaha mulai oyot wit godhong sak piturute iku bisa dibuak kabeh. Ayo saiki uripno donya untuk mencari Tuhan percaya illallah. Waruya den critakno Anil Fudel bin Iyad rahimahullah taala annau sak temne Fudel iku lan ngendika Fudel. Balaghona tumekane ing kita apa annahu den sak temening kelakuan yujau den tekakno bidunya apa donya wal kiamat dina kiamat tata baktar melite sombong melite apa donya fizina tiyang dalam pepae sing donya mbah jatiya lan cara saya kesuburan ing donya dunia dicontohno. Ya iku. Wah gayane kaya delok subure kaya ngene. Nek nyontohno dunia tak contohno kaya tanduran jagung paling penak. Wis subure tanduran jagung kaya ngono ijo royo-royo apike gak umpakat mulai oyote sampe woe. Dong-donge dong sing dijukuk mek jagunge tok. Liyane dibuak kabeh nok peluruan. Dibuat kape nok neraka sing dijikuk sapa mek illallah tok. Kejaba Allah kepercayaan sampean, iman sampean illallah iku tok sing mlebu swarga. Pataku lumangka ngucap sapa sira ya Rabbi Gusti ij'al mungkin datusaken jenengan ni ing ingsun. Ni aksani ibadika marang bagus-baguse kawula jeneng adharon ing omah. Gusti kulon sampean dados dengan omai kaulon jenengan sing sae-sae. Makola ngendiko faya kulon ngendiko sapa Allah la ardon daron lahum.
La ardo ka ora nopo bumi sira kudaron dadi omah lahum kedue ahsani ibadika. Le jari dunya laporan Gusti Allah, yen tiyang niki urip gara-gara kula. Biyen sugih gara-gara kula jari dunya. Foya-foya gara-gara kula. Kula sampeyan dadekno Gusti omahe tiyang niku. Cetakno maneh Gusti wit jagung, kadu wit jagung. Iki iso subur gara-gara kula jare oyot. Gara-gara kula jare wite jagung, gara-gara kula jare godhonge jagung. Kula sampeyan dadekno omahe jagung, oh ndak bisa. Antau teh sira kula sae ora ono suwi-suwi. Dunyo kon iku apa gak ono omah apa gak ono. Awak kon iku apa gak ono gunane. Jasmani kanggo apa gak ono gunane. Kuni habaan mansur, kuni ono sapa sira. Habaan mansur. Iku kaya apa? Kok cara-cara gampangane maknane murote habaan mansur. Kowe lebu kang den sebar-sebarno. Lebu sing disaur-saurno patasir moko dadi sira habaan mansur kowe lebu sing disaur-saurno. Dadi awak iki lho. Gak ana gunane kabeh sing dipakani diombe entek dhuwit pirang sing ana gunane menungso. Sing ana jerone awak jero ati iku sing iso ditampa Gusti Allah. Mata sama nuntut, kuping sama nuntut. Kula Gusti sing dadekno menungso iso ngaji jari mata. Kula Gusti sing dadekno iso nulis jari tangan. Wis buyar. Saiki sing ditampa Gusti Allah mek menungso sing ana jroning ati. Wis akal sing ana jroning utek ya. Lah sampean urip ngurusi donya ya padha mek iku mau. Ngurusi sikile, kupinge, matane, lali kabeh mek alat tok kanggo menungso sing ana jroning ati cek iso sukses ujian no alam donya. Wes iku jero kabeh lho Cak, ngelingno sampean kabeh aja umek ngurusi donya. Jarno donya cek diurusi Inggris, Prancis, Londo. Sampeyan ngurusi akhirate, kaya apa carane wong Indonesia iki cek tata kramane sae. Wes wis dielingno liat corona karo maksud Cak saya gak sadar. Nah tugas ngelingno iku sampeyan, contone kabeh mau conto lho, angel lho conto mau. Kanggone sampean kabeh. Wis maksude sampean kudu dadi woe, aja dadi wite, dadi oyote, dadi godhonge woe sampean. Iku maksude la ilaha buak kabeh cah sing digawe illallah tok. Sopo sampean tugase illallah. Wa dzikira den critano an Ibni Abbas radhiyallahu anhu anna sak temene Ibnu Abbas sekolah ngendika Ibnu Abbas ngendika yuk ta bidunya den tekakno kon donya yaumul kiamat besok dina kiamat ya termasuk awak sampean ya donya besok donya lho dirupakno Gusti Allah ala surat ya ajuzin ing atase rupa ajis wong tuwek. Kaya kaya wong tuwek, wis tuwek umur 95. Samto kang wis wanen rambute. Rambute putih. Zarko kang mendelik matane. Matane pendelik. Nah, diaton iku salah ya tulisane. Anya buha, simpel anya buha. Ba diaton anya buha. Kaos katon
apa anyapua untu bame. Untu bame ajuzun. Wis tuwek rambuté putih. Lho untune wis ning ringeh-ringeh. Bahasa anu kabar jaya. Bahati ada anya buha. Harokatip ya. Hulm. Mas, wah. Hul gua. Wah, gak bisa aneh, gak bisa bahasa ini. Allah banget, nukai, maknanya gampang. Hal apa kedatiane ajuzna wis donya besok no akhirat iku dirupakno kaya wong tuwek rambuté wis putih lho gampangane matane wis mendelik wis rupane elek layar ora tau ningali ha ing ajuzna sapa hadin wong suci ila karya angin sengit ajuzuna ing liru ila karya angin sengit ahadunda ing ajuzun sapa sing petuk wis moh marek-marek apa kono wong tuwek elek matane mendelik wis ndak mau iku contone donya besok no akhirate. Lang ini ki sampean kudu iso nata maneh lho. Nyontokno donya cara jaman saiki. Kala Ibnu Abbas sing nyeritakno ngono. Fatasarrafa moko marek-marek. Apa sapa ajuzun. Alal khalaq ing atase para menungsa. Wong tuwa elek nekek mau grumet-grumet mlaku-mlaku. Ring para menungsa. Payu kalu mongko den ucapno lahum maring kholake. Ana pengumuman para menungsa. Atakrifun ana to kenal sira kabeh hadza hadi kila ajus kenal awakmu. Mbek wong tuwek elek matane mendelik kenal. Kaya kulo nang ucap sapa kholake. Na'udzubillah nyuwun pangreso kita marang Allah. Mimakrifati aso kenal ajuz wis muga-muga gak kenal wong tuwek elek. Rambuté matané mendelik wis gak. Niku sinten Gusti? Kaya kula mongko den ucapno. Hadi utawi ikilah ajuzun iku adunya dunya yo iki dunya sing pian kok dolek irine wengi. Ya kaya wong tuwek nekek elek mau. Alati tafakhur tumkang sombong-sombongan sira kabeh. Biak kelawan donya pian mlete nek duwe donya iki donya. Dewe petentang-petentang gak karuan hasilnya apa pleng. Watakotan tong perangan sira kabeh. Alaiha ing atase dunya ya kena, ajus ya kena, setiap so, perang gak karuan. Paten-patenan sing memalukan ya Irak karo Iran, negara Islam paling suwe nok dunya. Kok tegane ya Irak, Iran kok paten-paten. Perang wirang juta wong Irak Iran mati budu banget. Bahkan tak delok nok ono internete. Cah wong Iran sing ditahan no Irak disembelih ketok igulu negara sito kaito dalam keadaan sehat-sehat. Wong Irak no Iran yo ngono diketok igulu ne kok mentalane wong Islam memalukan sampai diputer no internet sing muter sapa yo sesalah yo Inggris Perancis supaya cek roh ne wong Islam iku ngono gak kena dikandani oleh Irak karo Iran. Bom-boman dayel beleng mati piro 10.000 cah wong 10.000 mati kabeh.
ngono kuwi lho. Kok tekan ono bis yo mangku dibom dayer, uyar mati piro? Wong 100 yo ngono mendino no Iran karo Irak. Iku bukan dongeng, kenyataan. Untung ono wong Jawa, ono wong Indonesia, toto yo Indonesia itu gas sampean noto. Pipisan wong Indonesia sih gak dikuasani wong PKI. Wong sing gak percaya Gusti Allah. Arep dikuasani anak turune Kanjeng Nabi sing asli ya dadi wong Jawa iki. Tugas paling apa sampean kabeh iki bisa nata wong Indonesia iki ditata cek percaya la ilaha illallah. Beling-eling lho sama nata aja kaya torekot-torekot sing kaku-kaku yo. Kaya gak iso mlebu swarga nek dheweke sing jenggot itu. Ono sing ngomong nek gak jenggot itu gak iso mlebu swarga ono ae. Wong itu gak ono sing jenggoten. Iku ono aliran jenggot dhewe. Padha ae awas tugas sama nata kabeh lho. Iku mau cerita ngelingno sampean kabeh. Ya niku. Sampe perang kabeh, perang mati kabeh gara-gara oyo andunya. Wis ditata-tata kramane kaya apa? Cek sampe wong Jawa iso. Dadi wong sing ramah tamah. Buktekno la ilaha illallah. Carane sak karepe ditata dhewe. Iku mek cara-carane sing gak padha siji desa siji cara. Qul al faqih. Layak kuno raono lah aku tuin donyo ada pun apa siksaan di anahu ladam balaha walakina tuluko finnar di kayaroha ahluha di anahu kerno sak temene kelakuan di ladam pa ora ono dosa lah aku tuin donyo lo. Kenapa dunia bisa dibuang di neraka? Apa dunia itu salah? Itu sindiran. Walakin tapi ini dunia. Iku tulko dan buang apa dunia finare dalam neraka. Likayaro supaya ningali ha ing dunia sapa ahlu penduduk dunia. Cek wong-wong penduduk yang ngawas. Iku lho dunia simpian sama kiyoyoan gak karu-karuan. Jungkir waling. Dolek dunia sampai lupa daratan. Ya iku. Oleh apa? Pleng. Dibuat nak neraka. Faya rauna moko ningali. Sopo ahluha. Hawanya yang ina ning dunia. Wong dunia ku ino. Saya contohnya ya kemau loh. Kayak nak dunia ini baik. Petentang-petentang tuku. Dolek duit melarate setengah mati. Jungkir walik. Oleh duit kayak marung. Sing larang warunge. Warung dipangan wenake setengah mati no ilate. Warung mangan pirang-pirang tek duit pirang-pirang panganane mlebu wetenge. Dadi apa? Dadi taek buat ring gone WC menungso. Wong pengen isine WC kok melarat-melarat mergawe gak karuan. Iya iku nek diangen-angen. Ngene iki kanggo nglatih sampean supaya sampean cek sadar. Kilo jeru di bulan balai ini supaya sadar sama lu tadi ngono dadaan. Ngono dirame geger gak karuan cah menungso. Kama anal ausan kaya sak temene braholo. Juila den dadi ana pa ausan pinari ing dalam neraka. Nah kok ana manung donya nyembah braholo aneh maneh. Wong braholo ku watu lho kok disembah-sembah. Biyen aku sik menangi lo nyembah witiringin. Biyen wong sak Jawa iki duwe witiringin. Tiap desa kuwedi-gedi disembah-sembah diobongi menyan. Menungso, akalmu kok delendi. Kok witiringin, sing gedi-gedi kaya nang arepe pesaran seono yo. Biyen kok kene persis pondok lanang witiringin kuwedi. Ben taun tanggapi wayang. Sing wetane omahku kok yo witiringin bulu kuwedi. Ben taun nanggap tandaan telung dino telung bengi. Kok ono yang menungso lali ring la ilaha illallah. Wawa kaulu wawa utawi kaulu ndiruji wawa ikuta
utawa utawi wis ujung jopo iki qaulul faqih dawe al faqih mah iku qaulu arti dawe Allah taala innakum ma ta'buduna min dunillah innakum sak temene sira kabeh wa malan barang ta'buduna kang nyembah sapa sira kabeh innakum sak temene sira kabeh wa malan barang utawa berahala berahala mah tak butuh kang nyembah sira kabeh min dunillah sak liyane Allah. Ayo danyang-danyang wong Bali sing sama sembah. Danyang iku sapa? Ayo ceritane aku apal kene koncone ketua Hindu sak donya. Temen ketua Hindu sak donya loro. Ceritane mlebu Islam. Ketua Hindu sak donya cek no India nek gak percaya omonganku. Omong di rumah orang sak Indonesia lho. Ayo wong Hindu buktekno. Lah kene kenal banget to. Dipanggil rono ping pindho. Iku lho ceritane. Aku sing gawok diundang rono iku cak. Aku nunggoni rong dino lho. Wong Hindu kelas donya. Iku nek wiritan nok nggone pedepokane. Ditapohi kendang dung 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 ngguyu-ngguyu kabeh wiritan tapi nek kendangnya meneng kabeh nangis temenan nangis kabeh kok iso nangis yo aku mek masih tok nangis yo apa aku gak ngerti cara Jawa ne nangis kabeh gru-gru kabeh mariku meneng maneh ditapot dung dung mare lagun-lagun wiritan iku ibadahe wong Hindu kelas donya aku roh dhewe gak jare wong aku pimpinu diundang rono no ngene Lucknow no India sekitar 15 tahun yang lalu ini gak Gusti Allah sing nata gak mungkin kok kene tapi yo ngono mau ketua Hindu sak donya rene pindho lho jamane Gus Dur dadi presiden rene bahkan saya bubake masjid iki lho biar tau rene sak masjid elek iku gampangane ceritane iki mau. Tapi sing aneh lho kene di apa dikai cilik kok gak ana sak botol cilik dipendem nang tengah-tengah masjid kene jari kene gak dipendem engko apa ya wong-wong biyen iku lah Hindu sing gak terima pendem tengah-tengah itu tengah-tengah itu supaya gak ketara tak gantian nih bekas itu tutupi tengah persis kenceng ngono sing mendem ketuane Hindu sak aku di fotone lengkap no omah dipendem no ada apa kok ada teko India ketuane Hindu sak donya mendem iku no tengah-tengah masjid ngono sing aku ora aneh maneh ketua Hindu teko negara Cina kok ngertine ya makrifat. Bukti ini apa? Melebu masjid ini nuang, mumet-mumet gak karuat di apa yang menengar kawal. Padahal sama lunggoy di tengah-tengah itu. Lunggoy cawe itu. Iku jimati wong Hindu kelas dunia. Mendem runo, jarene dipendem, supaya antara gaib-gaib wong Hindu sak Jawa gak perang karo getaran Wali Songo. Kok ini tinggalannya Wali Songo, satu-satunya yang masih ada. Pondok Sunan Derajat iki. Sing ngomong ketua Hindu sak donya. Wis gak usah mbakasiku, supaya sampean cek lho akhir karek mari ning ngaji. Lho dadine ngono dadakan. Endi sampe ilang ja gara-gara ngoceh. Innakum wa ma ta'buduna min dunillah iyo ya. Haso pujahanam. Antum laha waridun. Hasobu jahanam dadi urup-urupe neraka jahanam. Maknane ngono becaya makna hasob kuwi makna macem-macem. Cek gak padha mek mau. Antum utahe sira kabeh laha maring jahanam iku waridun bakal teko-teko kabeh. Ki ge pedoman ya. Antum laha waridun. Wis. Kabeh menungsa dinyabrang neraka. Antum laha waridun dalile. Mikulo gampangane
apa yang langi? Ya, daun taliwak gede sama pulau gede. Nah, cok iso nyabrang neraka kudu duwe kendaraan. Neraka iku jutaan kilo lho ambane. Kendaraannya apa? Pondok pesantren iki kendaraan besok termasuk pondok pesantren, masjid langgar sapiturute. Nyabrang ring di mbuktekno illallah. Ya cek ndoleki Gusti Allah mlebu swarga. Nek iso aja mlebu swarga terus sampai ditampa illallah Gusti Allah. Wong sing ibadah sik krana swarga derajat sik musyrik sik kecampuran. Krana Allah campur swarga. Nek salon-alon sampean mbuktekno illallah. Wis. Walaya kun ora ana lil ausan keduwe brahala-brahala. Uku batan siksaan-siksaan lho brahala kok diobong gunane kanggo apa? Lho, walakin tapi li ziyadatil uqubah wal hasrah. Ora tambahe siksaan wal hasrah longsone li ahliya keduwe apa? Wong kang nyembah ya, wong kang nyembah ausan. Di ahli ailah lil ausan. Kene apa cah brahala-brahalane ayo wong Hindu, wong Bali bisa kok melu diobongno neraka. Supaya sampean cek nelongso delok iko. Ayo pangeranmu diobongno neraka sapa? Ya brahala-brahala iku sing saiki nang Bali pirang-pirang disembah-sembah. Lah apa tau wong Bali kok nyembah brahala? Ayo nyembah la ilaha illallah. Wis gak usah nyembah. Lah koyo apa aku tau nunggu ni jan wong Bali nek kapan wae acara ngono iku. Iku lah apa tak kok ngono iku. Gunakno lah akalmu wong Bali, akal diku ayo bali ring la ilaha illallah. Sakpene ketuane Hindu sak Indonesia nok nggone nangka jajar nangis ring aku lho. Temen demi Allah. Kitabe disudono aku sekitar 30 tahun yang lalu. Kitabe Hindu sa Indonesia temen romataku dhewe gak jari wong. Dadakan kitabe iku sekarangane para wali. Lho, dadakan critane akeh cerita-cerita. Iki cerita Indonesia, cerita wali-wali biyen. Lah kok dadakan digoreng wek ketua Hindu. Ketua Hindu sa Indonesia gak ngerti apa iki kitabe bareng tak buka. Lho, iki dudu kitab Hindu iki. Iki sekarangane wong Jawa. Zamane Wali Songo, aneh-aneh bae durunge Wali Songo. Ayo karek gak ngaku delok cek. Nek gak percaya wong Hindu nok nangka jajar, lak iya dadakan. Saiki wis mati sayange. Lho, kaya apa? Mbok critane iku nok kene mau. Wis ndi mau critane kok enak. Litakuna lahum wis mari ya ziyadatan fil hasan ing dalam longsone. Payam bagi tepak ya. Wis utang durung payam bagi lil mukmin ya dure. Ju'ilat wakilat dunia ju'ilat den dadek nopo dunia finar ing dalam neraka. Wakilat dunia lihat ziaroti iku li ziyadatil uquba kono tambahing siksaan-siksaan wal hasana longso li ahli amarin penduduk ing donya lho donya saisi dibuak ren roko supaya mesok penduduk ing longso lho tak pilah-pilih tak dolei pirang dina lah kok diobong nok neraka iku zaman wal hasana longso li ahli ketu penduduk ing donya mau litakuna supaya ana larum ziyadatan hasrah. Litakuna supaya ana apa donya sing diobong mau lahum kedue gak ana rujuke saiki. Kedue ahlun nar ya, ahlun nar. Iku ziyadatan tambah lo ahli handurun ahla. Lahum kedue ahli handure. Iku ziyadatan tadi tambah alhasil nelongso ni. Lah kaya apa? Lah wong-wong Hindu delok dewa-dewane diobong nok neraka.
ndelok danyang-danyange diobong nang neraka. Mergo apa? Ya iku sing gawe dadi wong musyrik. Gak percaya Gusti Allah malah nyembah dewa danyang-danyange. Padahal danyang gaweane dewi, tapi aja nyalano ceritane Kanjeng Nabi. Ayo nalikane lahir. Nang Mekah iku cah ana 300 13 apa danyang-danyang. Nang nggone Masjid Mekah lho, dikepung danyang-danyang 313 delok critane. Sing mimpin sapa? Ya Abu Jahal sak piturute iku mbah buyute Kanjeng Nabi. Dadi Ka'bah dikepung danyang-danyang. Danyang apa ta cah? Watu-watu sing diukir-ukir dadi kaya wong kaya apa 313 utawa 300 widak, gak salah 300 widak jumlahe. Nalikane Kanjeng Nabi wis kuwasa dikepruki mek Kanjeng Nabi. Ngepruki sing paling tek nalikane Kanjeng Nabi yaiku wis ngalahno negara Mekah. Begitulah gampangane kasarane. Ayo kare Kang aku ngarap lah iya ceritane. Ya iku ceritane. Fayam bae padha menok Jawa ngono lho biyen. Nok maklak nok nggone masjid sampean biyen ana danyange aku sing apal. Fayam bae mung sayu jolil mukmine gede wong mukmin. Omaya malah ento nglakoni sapa mukmin lil akhirat kanggo akhir. Wis sayu aja ayo. Ibadah kanggo cek sugih nang akhirat. Ya iku carane kaya wis ditata liwat Quran hadis weleh-weleh. Ojo emosi, gak usah ngurusi macem-macem. Ayo saiki piye bisane sugih no akhirate. Wala yastahil bidunya, ojo kerepotan sira, ketunggul kerepotan. Ojo kerepotan sapa mukmin bidunya kelawan ngurusi donya, ojo umek ngurusi donya. Jarno donya diurusi Cina Londo, jarno cek jempalian gak kan ngurusi donya Cina-Cina. Ayo silakan. Niku sing saiki pahami paham komunis, paham PKI. Wis akeh lho ana pimpinan-pimpinan sama nok dhuwur kono pahami paham PKI. Yo jarno cek ngurusi donya gak karuan, sampean sing ngurusi akhirat. Walate bidunya. Ilami daroma kecoba kira-kira ning barang lah buta kang ora kena ora. Apa malah kedue mukmin mindah sanga donya. Lah apa gak usah ndolek dhuwit ya ndolek lho, tapi kanggo kebutuhane kecukupane kaya kene ndolek dhuwit kanggo dandani pondok iki. Nah kaya apa? Ampe ki apa maneh? Pondok kanggo nyalokno kiai sak Indonesia yo sampeyan kabeh iki. Min ghairi ayat ta'ala saking ora ento gumantung apa kalbu atine mukmin biha kelawan donya. Wis cocok umek mikir donya bae digawe apa? Ae mikir akhirate. Donya cek ditata Jepang, Inggris, Cina, Londo, Jarno. Waruya dan ceritano an Isa, sang Nabi Isa bin Maryam. Shalawatullah ta shalawati Allah wa salamu alaihi muga-muga marang Isa. Anau sak temen Nabi Isa kok ora ngendika Nabi Isa, Nabi Isa ngendika lho wong Kristen ngendika ngene. Iki dicatat sudah 1400 tahun yang lalu. Nabi Isa ngendika. Ujuban gawok banget. Aneh yo. Lakum kedue sampean kae. Sampeyan iki lho kok aneh jare Nabi Isa. Tak malu nali dunia, tak malu na podo ibadah sira kabeh li dunia kanggo donya kenek, tak malu mergawe sira kabeh li dunia kanggo donya. Kok umek ngurusi mergawe ae ndolek dhuwit. Wa antum wa sira kabeh turzakuna den paringi rejeki sira kabeh via ing dalam donya. Biwa irak malen tanpa mergawe. Ya kaya kene, lho duit teko dhewe tanpa mergawe. Kene gak tau nandur pari ya. Panen oleh pari pirang-pirang. Kene gak tau melok miyang ya. Panen oleh iwak pirang-pirang. Ya mau sama ngentekno iwak sama nage ya. Teko dia teko dhewe. Moro-moro ono. Lho, iko lho cah, menteri kelautan teko rene. Lak ngemai iwak sak trek.
iki opo-oponan Pak Menteri Kelautan san mai iwak sak entek mau dientekno santriku. Iwak sewan sak trek sik kurang. Lho. Iku Menteri Kelautan Gusti Allah sing ngongkon lho. Gak mungkin nek Menteri Kelautan teko ring pondok sak minggu kepungkur nggawa iwak sak trek. Iwak segoro. Diadaan mau dientekno santriku sik kurang. Kadek gak ngaku sing entek sak wedok lanang. Iya pe Gusti Allah sing noto. Dan aku tuku sitok setentak piro duitku mau. Gak mau. Contohnya ku nok kene wa antum turzakuna fiha bihoira amale. Aku dikai iwak pirang-pirang sak trek tanpa miang. Duh, aku gak tau miang. Gak tau jaring. Moro-moro iwak teko sak trek. Dikai apa untung kene duwe kulkas gede gede. Gak rusak sampai sak minggu. Dan dintek no santri ku lho. Wala tak maluna lan ora ibadah sira kabeh lil akhir kanggo akhirat. Wa antum ta sira kabeh turzakun la turzakuna ora den paringi ganjaran ya, ora den paringi ganjaran saka sira kabeh via ing dalam akhirat. Bihir amalin tanpa nglakoni kaapian-kaapian. Nek nang donya sampeyan ditanggung dhuwit teko dhewe kaya kene, lha apa kok mergawe? Aku mergawe pisau ya aku. Ne kene menoto pendidikan pondok. Tapi no akhirat ya. Wah, nek sampean gak nglakoni apik, gak oleh ganjaran. Gitu. Aja jagakno kaya kene nok donya duit teko dhewe-dhewe, nek akhirat gak bisa. Harus nglakoni apik liwat kene torekote noto pendidikan-pendidikan. Ya, sampai kaya ngono lakone kabeh mau. Waruya diterusin. Waruya dan cerita no warawalan cerita sapa Abu Abdillah Al Asdi an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika, manut sapane wong usyriba kalbu hubuduna kang den ombeni apa atine man hubat dunya yang seneng marang dunya wong nek kawa tergila-gila seneng dunya bagaimana iltato kalbu min nabi salasin mongko kantil nggih ya, Pak nomor gama. Apa kalbu atine men minda sanga donya bisa lasin kelawan telung perkara. Wong kadung rinowe ngurusi donya atine kelet kantil mbek donya lantaran telung perkara. Apa syuhulun penggawean-penggawean. Layan fakku kang ora apa leren-leren makna murid pecat ya ora leren-leren anak awa kangelane anak uhu lho kangelane syulun dudu tak ya nek sama umek tergila-gila cinta donya mergawe siang dan malam kanggo ngumpul donya brono ya kaya wong daerah kene miang nok tengah segoro teko lunga maneh ya iku kaya wong daerah Bojonegoro nandur panen nandur maneh panen nandur sampai kapan sampai buangko ya iku gak leren-leren iku tergila-gila donya wa amalan angen-angen layap kulu layap lukang ora teko-teko apa amal muntahawi notoke amal angen-angen amal ya. Sampai kapan mbuh yo kepengin iki durung tutup kepengin iko durung tutup kepengin iku ya iya sampai kapan kepengin-kepengin sampai tuwek sik kepengin bahkan duit ide maneman karekan nutu kepengin rencana dituku pesawat dituku iko wah ono ae bukan amalun tapi amalun angen-angen lho amal alif be ain maknane gak podo wakisunan ongso-ongso
Pak yudroku kang raden kawri ana apa notoke hirsun menggebu-gebu njaluk dhuwit sampai kapan sampai buang kok iki lho ana menungso iki nek kapan wong wis tergila-gila dhuwit ya ngono ku ceritane ayo melarat gak karuan nah iki kabeh wis dirasakno mek Cina Londo ayo Cina-Cina rungokno tak kandhani iya dadakan ngono niku lah gampangane wat dunya ta donya ta libatun iku nyupreh wa matlubatun den supreh iku donya ya didoleki ya nodong sampean ditodong donya gak rumangsa rinawi mergawe sampe lupa daratan lali bengi lali rino ndolek dhuwit donya didoleki ya ndoleki iku donya begitulah gampangane wal akhirat ta akhirat to libatun iku den doleki wa matlubatun kenek padha wae maknane den doleki akhirat juga padha wae ayo ndolek ganjaran saakeh-akeh supaya cek iso matlubah cek iso nguasai wisuk suwargane sama gak gelem ndolek akhirat yo gak hasil wisuk ae ndolek akhirat liwat ngaji koyo ngene iki wisuk nek pinter nang diulangno sampai mati talibatun wa matlubatun padha ya antunya akhirat tapi gak padha paman utahe sapane talabah iku ndolek manyupre al akhir ing akhirat sapane wong sing kepengin sugih nang akhirate talabat dunya talabat mongko nyuprehu ing man adunya pon donya hatta yastaufia minha sanggo sampurna minha sanggo donya rizqo perizkine man wong kepengin sukses nang akhirate lho kaya apa ya kudu dimodali donya sanggo sampurna anek gak ndek dhuwit kene ya gak iso mbangun pondok lho cah gampangane dadi ngono dadakan dadine padha mek sampean kabeh kepengin duwe anak iku tur rabi gak rabi ya gak manak begitulah kasar aku mikirno akhirat iya tapi ora rabi yo cek duwe anak bisa nang mergawe yo cek duwe dhuwit gunakno dhuwite kanggo tuku suwarga nah ngono ojo digawe gak karuan, tinggal mulai nelongso. Ikulah kasarane gampangane. Nanti kene pedoman, teko angen-angen pengalaman dongeng-dongeng nok tonggo kiwoten. Lah tak critakno sampean itu temenan gak dongeng. Wong paling sugih sak derajat biyen. Aku sak menangi itik-itik. Wah sampai nak gane ikin lo cagai tu bolongi kewadah emas saking suke yo dagang emas cagai beg emas ceritane kan emang dunia ni gak karu-karuan sampai gitu ke sawah nak Probolinggo pirang-pirang 100 hektar zaman iko dong-dongnya putu ni gak koman putu ni akeh sing kere gak iso mangan sopo dolek ide aku apal wonge iku tak ge pedoman iya ya anake iko koman anake ana sing duwe entek sawah ditelkap ge apa ge marung kopi sampe entek ge marung ya iku contone pirang-pirang ndane yo biyen wong sing sugih sak derajat duwe ge mbangun masjid derajat nak foya-foya nok swarga bodho banget ikulah gampangane iku derajat kene transuk derajat. Sopo wong derajat, ayo rungokno sapa iku? Roh ape? Omahe matuk ngidul, doleki. Ikulah gampangane. Wa manuta sapane talabae ndolek man adunya ing donya talabat. Mongko doleki ing man al akhirah wa akhirat. Hatta yakti sing nekani ing man al maut apa mati.
wis temenan masih ndolek duit gak karuan, ojo lali gunakno kanggo akhirat. Sampai kapan? Sampai mati. Ampe digiopo ndolek duit nek gak kanggo ndolek akhirat, cek sugih nang swarga. Ayak khuduhu baketatan. Mongko ngalap ing apa maut ing man baketatan kali ngaget. Iya nek kapan? Loh, iso kaya kene, gak mati-mati sampai tua. Lah ono ge umur saiki do mati. Iya ya dadakan ngono. Waruya cerita sapa Ibrahim bin Yusuf. An kunanah saka Mbah Kinanah. Kala Kinanah. Balaku tumekoni ing ingsun an Abi Hazim. Apa ana sak temene Abi Hazim kala ngendika Abi Hazim ngendika. Wajar tu nemoni ingsun ad dunia ing dunyo syai'aine macem loro. Aku ndelok donya iku macem loro. Sayan minda suwi-suwi minda sanga donya. Wae ku taya sayan li ku duwe ingsun. Lata futani ora bakal lepas apa sayan ni ingsun wae. Wis gak kira lepas. Dunia macam lo sing sitok mesti kedua aku gak bisa lepas songko aku ngomong kodisik loro wasayan lan suwiji-wiji minda songko dunia liwiri iku kedua liyane ingsun sing nama loro duduwekku dadaan dunia ku duduwekku wala udrik ora bakal nemu ni ingsun lu ing sayan wis hilang ceritane. Di annahu mana alladhi li min ghairi kama mana alladhi li ghairi minni. Lho sing nomor loro iku lho nek diarani apa li annahu karna satun syai'an ketepak taja gak tepak ya. Mana aku nyegah sayan li alladhi ing barang li kang kedue ingsun min huiri kanggo liya ingsun sangga liya ingsun kama mana aku oleh nyegah alladhi apa donya brana li huiri kedue liya ingsun mini sangga ingsun dadi donya ana calone wekku ana calone weke kancaku ya wis nek calone weke wong liya gak iso tak tampa nek calone wekku lha kok dadakan gak iso tak pisah no. Tapi ayyihadha ini mungkin yang dalam dindine iki larong perkara afna ngentek no apa ayu umuri ing umur ingsun iku contohnya dunia karo akhirati mau. Saiki sampean kanggo ngumpulon dunia ta sampe umur entek apa kanggo umur akhirati silahkan. Iku artine jero ta, tapi nek diartekno gak mari-mari iku. Warojak tu wa jatul nemoni ingsun. Ma ing peparing-peparing to barang-barang. Mukti itu kang den paringi sapa ingsun minat dunya sanga donya syai'aine rong perkara. Donya sing tak tampa dadakan macem loro ya. Minah iku setengah saking donya. Yakti aja kobla ajali. Teko apa aja lu mati ini kobla ajali ati apa aja le ma kobla ajali saat durungnya teko ini pati ingsun dunia macam luru siji lah ya aku durung mati wis ilang ono bae iko ya apa pirang-pirang lho saman durung mati dunia wis ilang. Di sapi di mana mana dia di ancolong wong ono ai. Tadi faal alai. Fa sayan yakti ajar kobla ajari faal lip alai. Sayan yakti ajar kobla ajari. Faal lip mau ngalahkan ingsun alai ngatasi sayan. Apa kabar mana artinya? Nomor loro
wasai anak wiji-wiji minda songko dunyo. Yakti teko ajal apa pati ingsun kobla ajal satu remang sana atau pati ini saya anak. Pak amu tu mau mati ingsun dia pun dunyo. Ono aku turu mati wis entek. Ono maneh lho, aku sampe mati sing gak entek-entek diwaris wong pisan. Donya. Tak eman-eman dadakan gak kuman. Nah kaya apa? Sing ape entekno pomong durung sampean mati. Aja nganti sampean mati donyane diwaris wong pirang-pirang nolongso-nolongso. Tapi carane ditata marang warisan kanggo amal jariah. Pak amu tu mau mati ingsun, waktu ninggal lo ingsun tu ing sayan diwiri kedua lo ingsun, ya koroto-koroto, jungkir walik dolek duwe gak karu-karuan tinggal polai, dong-dong edong, dadaan mati duwe diwaris ponakane kenakal pisan nelongso, ya ku pirang-pirang ku yang ngono ku, oleh melaratin dolek duwe oleh melarate siksaane no akhirate moko duwe dikenakal ponakane. Fa fi ayyadaini iku ing dalem dindine ikilah perkara loro. Asi maksiat ing sorobi ing pangeran ingsun ca aja donya digunakno kanggo maksiat ring Gusti Allah. Ayo digunakno kanggo akeh-akehan ganjaran no akhirate. Waruya warwalan cerita soal Mas An Abi Sufyan bi isnadi lan sanadi Abi Sufyan. An Abai sanga pengikut-pengikuti Abu Sufyan. Kala ngendika sapa Abu Sufyan. Kahwala mlebu sapa Sa'id Ibnu Abi Waqqas. Ala Salman ing atase Salman Al Farisi, Sa'id dolan ring omahe Salman Al Farisi. Yang udu nyambangi sopo Sa'id hu ing Salman. Sa'id nyambangi Salman. Wawa utai Salman kumaridun loro, Salman ku loro disambangi mbayai Sa'id. Bapak kamu kok nangis sopo Salman, Salman nyambangi mbah Sa'id nangis. Romba Sa'id loro. Aku langwong kok ngendiku lah kemarin Salman sopo Sa'id. Mbah Sa'id takon, mayu bagi kau tayo apa yu bagi nangis akan maka isi roya Aba Abdillah. Lho lah apa saman kok nangis geru-geru nak kene. Amangane Sa'id Salman ngomong ngono. Tufiya kapundut sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wahwa ta'i Rasulullah angka marang siroro dini kurido. Loh. Oke kanya Nabi Bayo Sido loh. Kanya Nabi Rido ring sampian kan sohabat ya. Makolah ngucap soh Salman amma ini anapun sak tusik sak temani ingsun. Yukulah api orang nangis ingsun jazaan krono ngersu lo minal mauti songo mati. Wah kulo mboten nangis mergo Rasulullah sampean badhe sedo. Walakhir sun ora angsa-angsa alat dunya ing atase donya. Kula nangis mboten krana angsa-angsa ngurusi donya, tapi walakin tapi Rasulullah utawi utusaning Allah. Kanjeng Nabi niku lho ahida janji Rasulullah. Ilahi namareng kita. Janji-janji dan ing perjanjian. Kanya Nabi janji-janji datang gulo. Dimau. Liakun supaya ono. Bulgo tu ahadim opo sangune. Salah si jenis saman kape. Sangu kangura akhirat gila. Fitunya in dalam dunia. Iku mislu zatir rokit.
padha karo sangune wong kang numpak kendaraan. Kanjeng Nabi lak ngomong. Sama no alam dunia iki lho. Wis anggap padha wae numpak kendaraan. Bensine ya sak cukupe. Ring Surabaya wis 20 liter wis kakean. Mosok ring Surabaya bensine 2000 liter digawe apa? Wong dunia ternyata mati gak digowo, petentang padha ndelek melarat. Wa haulilan iku ana kiwa tengen ingsun. Adil asawit. Utawi ikilah pira-pira asale makna asadun iku macan ya. Pira-pira macan manu asli be ya, tapi sindiran. Delok ana kiwa ketan ana pirang-pirang macan-macan sing ape nrekem aku. Kongana. Ngendika sapa Salman ya. Wa innama kana haulahu ijanatun wajibatuhu wajibatatun wamidarotun pakola sa'id. Wa innama kan apa dene ono haulahu ikono kiwa tengene Salman sing loro mau ijanatun wajiftatun maknane padha cah wadah ya wadah kanggo adus wadah kanggo wudu midharatun wadah kanggo sesuci maknane padha apa ta ngene mek duwe wadah-wadah kanggo sesuci aku ala saat ya Aba Abdillah ijanji siro ilaina marang kita adan ing janji anak khudhu mau ngalap kita ing apa cah gak ana rujuk iku ya ijanah maulanya bakdaka sause sampean situ Pak Abdullah binjin sama situ mbok yo kula sampean paring dateng kula fakola ngendika. Mongko ngendika sapa Salman ya Salmane. Ya Sa'id ya Sa'id. Uzkur ili ngocir Allah ing Gusti Allah. Inda hammika idha hamamta. Nadikane tujuan siro idha hamamta nadikane nuju sapa siro. Nek saman nuju apa-apa mbok iya saman eling Gusti Allah. Wa idha hakamta maring putusan siro ya idha hakamta nalikane mutusi sapa siro wa idha nalikane birika kebagusan siro ila aksam ta nalikane bagi-bagi sapa siro wis gak ngerti kejeron niku apa artine kok angene kaya ngono mau lah kaya apa artine gak ngerti waro cerita sapa Jabir sapa Juwaibir Jabir cilik anin dohak an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ana usah temene Rasulullah saat temennya kelakuan kila dendau nolah umarin Rasulullah ya Rasulullah manutai sintanu azhadun nas zuhud menung ini bab zuhud wangi aja bab wali ini Gusti Allah sama gak nyandak nih sintantah kanya Nabi wong paling zuhud paling mendingin no akhiratnya timbang dunia ini jenengi zuhud kola Rasulullah man yaiku wong lam yansa kang ora lali man al-makobirin
pira-pira kuburan, wong sing gak lali nek dheweke api dipendem nang kuburan. Wal bilalan rusake awak nalikane mati ajur nang jero kuburan. Lho gak lali awak sama-sama nemane-mane diwedhaki dibengesi. Misuk dipendem diuruki ajur. Dadi set iku lho iku. Eling iku lho. Nomor loro. Watar kufuduri zinati dunia. Wong paling zuhud ya iku ninggalno leluyane pepaes-pepaes dunya. Ah dunya kok api-api anti kaya apa? Wong dilungkas sampai buangko. Wa atharu mayab alama mando. Wa afir lan mentingno sira. Wa afir lan mentingno sira ma yabuko ma ing barang-barang yabuko kang awet apa mayabo ganjaran. Alama ngalane ngatasé donya brana yabna kang bakal rusak apa ma. Masih ngarep makno ganjaran, ayo mentino ganjaran kanggone akhirate sing gak entek-entek. Aja mikirno donya sing dilungkas bakal rusak. Malam yaud min ayami hudan. Maud nangsa minal mauta. Walam yaud damin ayami hudan. Lan opo ora milang-milang sapa man min ayam sapa pira-pira dinane manutan ing meni ojo kapan sesuk kapan sesuk ojo ngenang wis mati engko kok sesak sesuk sampai kapan apa nglakoni apa kok mban bene waud lan milang-milang sira nafsahu minal mauta waud nafsahu minal mauta milang-milang sapa wong ya nafsu ing jiwane man minal mauta setengah saya wong mati saman anggap sampean iki organisasine wong mati soalnya kabeh-kabeh mati kok kapan nionteni ada petita petiti wape mati qolal hakim hatim al-lafaf arba'atun utawi hatim al-lakof bangsa lakop utai patang perkoro tolap naik undole iki to hak yang arba'a aku undole i patang perkoro waktu namu kok kesalahan kita turu kok hak dalan-dalannya arba'a tapi dalannya salah perono keliru, rene keliru, rono keliru sisi tolap nandole kita alhina yang sugih fil mali yang dalam bondo kepengen sugih lantan dolek bunuh kok tambah kurangi menungso ikulah kasarane dadaan faizan huwa dadaan huwa utaya hina kufil kona yang dalam teriman nah sugih ya nes terima iya ya wis cukup sampe ini aman ayem nah mari sama ini so tenang pikir tapi ini saya kurang gak ada didik matolap naun dolek kita arrohata ing istirahat fil akasro dalam akeh ing duit aku kepengen suga do cek iso istirahat wa idhan cuma tandia utawi roha iku fil kilang dalam sidi ing dunya brono dataan tenangnya hati nek duit mek saidik gak bingung nek duit tambah akeh tambah ngeluh watolap nalan dolek kita al-karoma yang kamulian fil khulkin dalam perporo menungso biaya cek dadi wong mulio faizan dumataan hiyautai karoma iufit takwa yang dalam kelakuan api ya takwa Allah kepengen mulio dadaan kudu ngelakuannya api bantu wong, nulungi wong watolap nalan dolek kita an-nikmatai nikmat fitamin dalam mangan, wis nek kepengen nikmat mangan enak sawangane. Walibas lan pakaian apik sawangane. Lho keliru faizan dumadaan ya. Utai nikmat to'am iku fis keliru ya. Utai nikmat
menikmat bukan karena mangan enak, ngombe enak, bukan dadaan. Wa ilahi yautai nikmatu fisitri wal islam. Fisitri yang dalam apa? Dan tutupi kesalahan-kesalahan yang nama sitru. Nikmati lo, nek aku gak kebongkar kesalahan-kesalahanku. Wal islam nang islam, pasrah bongkuan apa jari Gusti Allah ayem. Yakni ngersakno sapa Hatim, sapa Hatim Allah ku. Fima ing dalem barang yasturkan nutupi sapa Allah minal uyub sapa kesalahan-kesalahan sampean. Iku nikmat gede nek kesalahan sampean gak konangan wong akeh. Gak konangan wong akeh. Waruya. Dia. Wes jangan kemeh Allah tok hilang. Kau terus mengasih terasih.